Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin nabiyyan wa rasulan rabbi zidni ilman warzuqni amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Ghafir ayat 61. Allahul ladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fihi wan nahara mubsira. Walakinna aksaran nasi la yashkurun. Inna Allaha lahu fadlin 'alan nasi walakinna aksaran nasi la yashkurun. Rabbukum khaliqu kulli shay'in la
amma dzakirna minhu ma nasina wa 'alimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjatan ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsihi. Allahu utawi Allah iku alladzi dat jalan jajake sapa zat lakum kanggo sira kabeh alaila ing Mbak Laila litas gunung supaya anteng sira kabeh fi ing dalem lail wan naharalan cak nahar kohar mubasiran ehale ningali awaiku zat kang dadake wengi supaya anteng dengane dalam wengi wan nahar mubasira lan awan dadake awan supaya isa ningali surat awaiku wa ja'alnal laila wan nahar wa ja'alnan nahara wa ja'alnal laila libas. Apa libas? Kelambi. Jadi nek sampean bengi-bengi misale gak gawe kelambi iku gak ketok. Mergo dikelambeni karo ke bengi. Wa ja'alnal laila libasan. Jadi misalnya sampean teko pojok kono mlaku pojok rono pas mendunge peteng kana bulan listrik mati gak ketok wis cecep bulan iki peteng dedet tepak mendung gak ketok bulan lawa dadake laila litaskunu supaya dadake kanggo leren lah sampean wayahe bengi gak turu-turu kelutusan napa kelutusan ngerti kelutus nek awan bolang nek bengi kelutusan nyang kebon golek gedang golek rambutan golek pencit golek sawu. Dadi awan dadene bengi kanggo leren kangge anteng sakinah supaya leren. Nah kadang-kadang manusia itu dibalak-balik wayahe leren digawe kerja, saya kerja digawe leren. Akhirnya rusak awake. Sampean kenal liver? Liver bukan? Lah iku kerjane nek wong itu turu. Lah nek wae gak turu-turu, livere gak kerja. Akhirnya ya apa? Lah liver iku fungsine menyaring racun darah. Lah mergo liver gak kerja, sampean gak turu, darah sampean apa? Beracun. Mulane nek awan nek bengi sampean gak turu, awan ya lara kabeh. Sampean ijo turu awan gak kenek. Kenek duwe ijo turune, tapi fungsi hati tetep gak kenek. Surat Yunus 67. Walladzi ja'ala lakumul laila litaskunu fi wan nahara
mubsira inna fi dzalika la ayatil liqaumi yasmaun. Iku kabeh minangka ayat kanggone kaum sing gelem ngrungu. Dadi awan dadekna bengi lan awan, bengi kanggo leren, awan kanggo nyambut gawe. Surat Fussilat. Wa min ayatihi lailu wan naharu wasyamsu wal qamar la tajudu lisyamsi wala lil qamari wajudu lillah alladzi khalaqahunna in kuntum iyyal ta'budun. Surat Fussilat ayat 37. Dari setengah saking ayat Allah gawe bengi galan awan srengenge lan rembulan. Ku kabeh minangka ayat-ayate Allah. Mulai dari surat Al-Qasas. Lamun Allah gawe wengi terus sampai dina kiamat. Man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskununa fi. Misalnya Allah gawe apa bengi terus sampai dina kiamat. Qul ara'aitum in ja'ala alaikumun nahara sarmadan ila yaumil qiyamah man ilahun ghairu ya'tikum bilailin taskununa fi afala tubsirun. Ketemu surat pira? Surat 8 ayat ayat 72. Dan Muhammad, ya apa pendapatmu? Lamun Allah gawe awan terus sampai dina kiamat. Ana ta sesembahan selain Allah sing isa nekakno wengi, sing sampeyan iso leren ndek kono. Wa mir rahmati ja'ala lakumul laila wan nahar. Litas kunu fi walitam tagwi fadlihi wala'alakum taskurun. Jadi termasuk rahmati Allah ngubengno antarane wengi lan awan supaya iso leren nggone bengi kono lan iso golek dhuwit mencari anugerah Allah nalikane awan. Inna waha sa'tamin aikuladu fadlin yakti duweni kanugrahan alana sing atase manungsa iku kabeh anugerah dari Allah, rahmat teka Allah. Surat wa mir rahmatihi walakin tapi aksaran nasi akake menungsa iku layas kuruna ora gelem syukur sapa wong akeh. Dadi iku kabeh anugerah dari Allah. Mulai dari Isra Qasas mah ditakoni, ya apa misale lamun Allah gawe awan terus sampai dina kiamat ana ta wong sing sanekane bengi utawa sebali awan nekane bengi terus sampai dina kiamat ana ta wong sing sanekane awan. Nah iku termasuk anugerah Allah. Walakin asaran nasi layas kurun, tapi sing akeh manusa ora gelem syukur, sing akeh ku kufur. Ngerti apa syukur? Apa? Bersyukur ikhlas. Syukur
Terima kasih. Sing syukur. Syukur. Terima kasih. Terima kasih atas segala nikmat. Berikan. Syukur. Terima nenek bapak api diberimu. Itu aku namanya contoh. Kita kan manusia. Wujud syukur iku ya apa? Jadi lamun ora gelem syukur ya apa konsekuensine? Ya aja ngombe banyune Allah. Le wong tuwa ya muring-muring nang anak. Paling-paling diusir teko omah. Sampeyan cilik tak gedhekno, gedhe gak kene dicilikno. Dikongkon kok gak gelem, iku jenenge gak syukur. Lane perintah Allah dikene surat Luqman ya apa? Anis kurli wali daika syukurana aku malan marang wong tuwane gak syukur nang wong tuwa paling-paling wong tuwa muring-muring ngono wis aja manci omahku. Lane awas sing muring-muring kira-kira ya apa? Kowe aja mancik bumiku, gawe bumi dhewe. Aja ngombe banyuku, gawe banyu gawe. Aja abekan gawe hawaku, gawe hawa. Lah yo kabeh sik butuh nang Allah kok gak gelem syukur malah kufur diperintah gak gelem. Misalnya ibu ngongkon nang anak berangkat sebagai rasa syukur nang ibu. Lah kawula nglakoni perintah dalam rangka syukur kepada Allah. Padahal syukur itu manfaatin nanggone awake dhewe wa mayaskur fa inna mayaskuru surat Luqman Adra. Dari sawasi syukur, maka syukur itu balik nang awake dhewe. Mulane kaya perintah salat, awak gak butuh salate sampean. Tapi awake dhewe sing butuh marang salat. Butuh nang awak melalui salat. Tapi yang ngono yo kadang telat ae ku. Sapa sing kebiasaan telat? Arang-arang sering ana sing selalu telat. Ane wong selalu telat ya wis jangan menyalahkan orang lain. Engko akhirnya ya rezekine ya telat, suksesnya ya telat, mlebu swarga ya telat, metu tekan neraka ya telat. Dalikum Rabbukum pangeran sira kabeh ngeniku pokal gawene Allah. Khaliqun nyiptake kulli saben-saben sawiji. La ilaha arana pangeran ilahu kejaba Allah. Pangeran hanya Allah tok. Ora kadang nyembah wit-witan, nyembah gerumbul, nyembah sapi. Di Yogyakarta itu ada apa? Aduh, kebo apa? Sampai terledok ini digoleki di ya Allah, setahun ngarep-ngarepan. Di mau dari semua ikulah Rabbukum pangeran sira kabeh khaliqul kulli syai
nyiptake sembarang kalian apa ae sing bedelok kabeh ciptaane Allah. La ilaha ora ana pangeran illahu kejaba ya Allah tok. Mangene surat jin innal masajida lillah fala tad'u ma'allahi ahada. Satune masjid iku milik Allah. Ojo memanggil beserta Allah seorang pun. Iku fa'anna mongko kaya apa tukfakuna padha mingu sira. Lah ya kok terus mingu gak gelem syukur nang Allah. Padahal sembarang dicukupi dening Allah. Kadzalika kaya mengkono-mengkono iku yuk faku mingu tenggokno sapa ladina wa ake kanu ana sake bi ayati laik lan pira-pira ayat iku ya jahatun. Padha bantah sama ake. Ngono iku lah wa ake iku. Bantah ayat-ayate Allah. Sampai wani nantang nang pangeran. Wujudnya aku sampai saiki sing segar bugar ngene. Sombong. Endi pangerane Allah Subhanahu wa taala iku jare ngene. Gak paham nek ngono iku apa di istijrot diumbar sik. Bareng ngono dibanting. Mulane aja seneng diumbar ngene iku. Inamanum lilahum liyasdadu isman. Apa isman? Dosa. Salah apa? Karo lo cari apa Al-Quran? Ismun. Innama numlilam yasdadu isman. Ali Imran. Sing apa Al-Quran itu? Wala ya sabana ladina kafaru in annama numlilahu khairul li anfusihim innama numlilahum liyasdadu isman walam adzabun muhin. Ketemu 5.000 isman ayat Ali Imran ayat 178. Dadi Allah ngumbar nang gone wong kafir ora mbok kira ngono iku apik, tapi supaya tambah dosane. Jadi dikira ngono iku merupakan rahmat, padahal itu adalah apa? Supaya tambah dosane diumbar sih, tambah dosane dhewe. Semakin banyak pelanggaran. Mulai dari surah Ibrahim. Wala tasabanna wa ghafilan amma ya'malun zalimun. Terus inama nu'akhiru taskhasu bil absar gitu. Awak surat Ibrahim kok kiri bawah posisine. Aja mbok kira awake iku lali karo perbuatane wong kafir. Kiri bawah.
Wala tasabanna wa ghafilun amma. 442. Surat 42. Ibrahim ayat 42 kiri bawah. Terus Berarti memang ditunda sampai kiamat sehingga dia tertunduk malu. Kalau pertanyaan poso podo sampean iku butuh poso duduk awak butuh sampean poso puasa balasannya langsung Allah. Lan istimewa kan poso itu. Seluruh amalan itu bagian Adam illa saum kecuali puasa. Inauli ikan gua aku wa ana jazibi aku sing bales. Lah sampean poso iku dudu butuhe Allah, butuhe awake dhewe. Termasuk salat. Lah salat itu kan ya bagi kemaslahatan manusia itu sendiri. Termasuk poso. Karena sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman bagi kita. Amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa sehari. Orang tua. Sayyidul istighfar. Bika min syarri ma sana'tu antivirus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajma'in. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minat ahya'i minhum wal amwat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladziina amanu rabbana innaka ghafurur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.